Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kulo Cikal Jaya, absen 11, kelas sedasa MIPA kalih. Teng mriki kulo badhe damelaken tembang sinom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuladolaku utama tumrape wong tanah Jawi, wong agung ing eksi gondo, Panembahan Senopati. Kapati Amarsudi, Sudane hawa lan nepsu, pinepsu tapa brata, tanapi ing siang ratri. Ama mangun karya tiasing sesama. Ternun di Matur nuwun para kanca ingkang ndelok videone pun kula menawi kula enten kesalahan maafke ya teman-teman.